Ngawur itu wis diobeni antangin to. Heeh. Duh. Bosanu malah mana. Iki ngapuk ngawur. Mbak-mbak mana kok ngawur iki onan. Lah iya peteng. Bosanu mana. Mbak. Nampak putu? Urung metu? Ojo gah aku. Delok jajal. Pedusnya mana? Woi, sitok tok to? Lah gek wing gek. Aku ki krungu Tak jupuk. Padang iki anune. Ngono jarine kok. Kembung. Telo kembung. Bro. Senterane, Bro. Piye? Sik piye? Bapakne sing lengger kuwi. Iya, wis patenan HP-mu tuh. Sing lengger kuwi. Bapakne meneng ae. Iya. Lah bapakne menenge apa kuwi? Lengger. Ambekan ora? Kok mau menenge babone terusan? Cek anak meneh ibu. Oh iya. Iya kuwi lho, sitok. Sik anu siji. Ora gelem ngadeg to? Wis yo, ngali yo. Sing ayo kowe aja ben isin. Tutupen wae. Tutupen iki. Tunggu. Ora kok tutup ora apa-apa lho. Oh, jate tutup. Engko metu mo. Lah. Oh, ora kok tali to? Iya tutupen, Bro. Sik. Masa metu nek. Lampu, Dos. Iki pasangan lampu iki. Ini Pak Dar. Nah, kuwi pasangan. Kowe di anu yo. Piye? Beh aku. Iso he. Kok kuwi sik anu kuwi. Nah iya. Ngali yo ben anak nek. Ning kono ning mburine ora gelem ngeden nek. Iya. Omong bapakmu gak meteng. Ya wis. Gerang sing lorot kok. Ngono omonge, wah kene markas sik, Bro. Ngono tuh asih tukokne antangin. Heeh. Dorong kene aku. Aku dorong kene, guys. Sik, guys. Tak anteni kene. Anak dukuni. Tak tukokne antangin. Sore aku menek bigo iki lho. Andur lho ning asem menek bigo teh. Sak kebo nge. Sore. Suwi men kendus. Sangi lampu. Lah ngono. Tapat tenane no iki. Darang krungu kono kaya Mungkin lengger. Lengger ini berarti kuwi. Sore mau. Rencana arep golek welutne malah nampa putu. Apa rek iki Delok piye, Bu? Dirutut, Brung. delok kok. Awas, sik. Urung. Lah tak urupnya. Lho, Ambune suara. Kuwi banyune sok anu sok ngendi? Aku rong pernah iku ngepakne kuwi. nah, alah iki dolanan. Wis, kene wis. Oh, wedhusmu ora normal iki peteng iki lho. Lengger ae. Lah kok tanya rambut kok lahiran. Oh, lengger ae. Wong ra karo-karuan wae. Wong kenyang meteng. Tukokne antangin. Ora ngerti ya. Ora ngerti opo guna wis tukuan kawin kaya genah kok. Iya. Tak anu konten barangnya opo? Ping piro isan kawine? Iki cemple kaya ngawin. Gedung waru. Seneng ae. Guyok nih. Wis, besek kowe enak metune anake. Tak sebile nggo. Gara-gara antangin kan ndi antangin iki? Kok iso? Iki lho, gara-gara antangin iki lho. Yo. Tolak angin kok antangin. Yo. Ora karo-karuan, Tok. Omong aku kembung-kembung ae kok mbatek ae kok. Ya, set. Iki lho sing krasa pariki. Eh? Mahanak paling ini. Lah iya kok. Krasa iki pariki. Jadi ini lah kuwi iki
Suara Duduk. Kalau. Lho, Gus. Iya. Ora turu ora apa-apa. Senteringan ini stok. Sentere Pak iki Pak. Iya. dadani anu kabel Pak. Nanti kabel, akan kayak kabel. Iki nek gak ben. Iki markas lho engko terusan. Dampet markas buri. Delok. Iya sik. Dan sik. Muat benar. Daun tok. Wek. Gelem mangan lho dah. Wek. Halo, Bro. Kamu siapa? Malah menang. Jangan ditok nih, Mbak. Ngadeg, Mbak. Ngadeg. Juweng klong mupol juk tegawane raket apa piye? Dolan raket. Tak. Iya. Iya, heeh. Oh, kero. Kero aku biasane nguyuwi kowe. Biasane nguyuwi kowe. Kowe biasane nguyuwi kok. Welo ya ana. Wedhus kok telo. Dontek lho, Su. Iya. Ora ikhlas lho nek wae iki saiki. Jan nemen lho. Wah yo kadinge ora mbadok to. Heeh. Deke keluwen. Oh. Ngadeg lu arepan. Oh, kowe. Domenge iku terus kuduk nang kono arep kandang. Ben lingkuk ning kono ben rane dhuwur ngene iki. Anake engko. Iki lho roh dhewe to. Wedange teko. Wedange teko. Markase dadi tenan. Nek lampu ya, Bro. Nek lampu anu kandange. Markas dadi. Ya iku gawe meja ya rahasia-rahasia. Tapi anune amblek kabeh iki. Meja kursine. Walah, lah iki apa iki? Jem. Gedang jem. Gedang godhog. Oke. Lah dalah ki sutune jem. Kematangan minggah. Mbok Agus kuwi. Wis enek iki. Heeh. Wis ki ngene tok. Iya. Wedang galak ora nek? Wedang galak. Ya, heeh. Siji wis ben lah, cah. Penting rezeki. Metu, Pak. Belum pisan. Piye? Oh, tak padangi iki lho. Ngadeg. Tak padangi anu kandange. Heeh, ngadeg. Kakak. Iki kur nguyah ae. Wong rame pret. Sak RT moro kabeh. Heeh, salah randang. Moro kabeh nggih wong-wong. Masa ya, Bu? Heeh, itu wong kabeh padha moro iki. Wah. Iki ambek bingung ambekan. Lah mangap. Golek no pret. Apa? Dong waru dos ya. Mana nih, Mas? Tangi kabeh mentoke. Heeh. Mana, Bro, tanggamu? Apa, Gus? Daun. Omeng siji to? Apa? Dawon. Dawon. Oh, berarti sitok. Stok ya wis ben. Stok ya ben, Pak. Penting wis. Nambah gede. Iya waras ben. Iki lanang to iki. Iya lanang. Ngomong Agus padha iki. Iki lanang lho, sono. Sitok ra apa-apa. Terus ki ngadeg, Pret. Cekel, Mas. Pindahan kene lho, Nggo. Cekel, Mas. Aku nablek tenan. Lho, kasus aku sidone geblak. Lho, tuk. Tenan geblak tenan. Yo. Ora kabeh, Bro. Karo omong ra opo? Lah, mau apa aku? Menengah. Anak iki gon ya. Aku engko. Iso ora? Iso. Ayo. Apa anak sik? Aku nututi no. Babone. Iya. Aku Mas. Ya, Mas. Iso kapan? Anu nih. Gombale. Kan gombale ya. Sak gombale, Bro. Jan gombale. Bom iki, Bang. Kuwi lho. Buke. Ngene. Aja gulune. Buke.
Yo. Anaknya. Kan anaknya. Iso ora. Anaknya gonen. Depan ya, anaknya iso. Apa kok lo kuwi? Tak nesek, ora apa-apa. Ora gelem. Alah, Gelem. alah. Aja bicara ngomong-ngomong. Nah, gelem. Wes nang, Bu. Iya. Ndang tokno. Janekno. Oi. Kene. Lemek ana, Prat. Iki ngisor kowe. Jero anu kademen. Ngono lho. Sing kandel. Ombo. Mbakno. Nah. Kalian ning ndi? Kalian ono lho. Wis ibu apa iki? Anake koyo ngono kuwi, Gus. Aja dodo. Aja ndek-ndek, aja dodo wong ku mitek anake. Iya. Ngedot. Ini apa? Mengger. Yang sirah di gedung nih piye kae? Karak suntik nih. Suntik nih? Ya apa jarine mantri nih? Infeksi. Infeksi apa? Kuwi sing Boy. infeksi. Iki Infeksi apa? karo-karo kademen. Nek kademen rah anu kejang-kejang. Kademen. Iya, Kok iso lho? sekedher apa. Mbok sing disuntik. Keren nyatek enggak. Masa. Lagi susu apa iki? Sirsak. Uduk. Gelem iku. Hah? Gelem. Dingi kae lho gara-gara mbak. Anu dingi kae. Enggak, Emang gua. aku yo. Enggak. Lambene nyungir-nyungir. Tangi. Tenang Apa? apa? Kowe Pak. Modele. Ngene. Heeh. Nyungir kaya truna iki lho. Jenjaran. Ini rokom. Arek sitok. Kono harapan yo. Mantri ngendi, Des? Mantri ngendi? Tunggale warga ya. Yo. Lah sing nyeluk sapa? Hah? Sing nyeluk. Mbak Ir. Mbak Ir sing nyeluk. Di telepon. Iya tuh Pak Noban. Enggak no kan. Lah Pak Budi mantri kidul iki ra gelem ra iso to? Ya so. Lah iya apa? Lho, Loh. Lah men mantri. kuwi mantri anu bocah. Lah iki mantri bocah lho. Mantri bocah lho iki ora kok piye sirmu? Ndak adom lah di telepon Pak Budi wingi sadokno. Apa? Di telepon to Gobal. Iya. Lah
Ya oke, sip. Ora. Ora kademen piye lho cah mambengi cah. Mas aku yo wis dilatih nang mambengi. Kurang kudune rambut kok. Apa? Sore. Gak ngene Mas Agus mambengi yo. Ngene Mas Agus kae yo nang ngesor. Lho Le. Sentermu cesen. Ya wis ngene. Piye? Sentermu cesen. Siap. Cesen. Kok bengi nyuluh. Iki aku ning kene. Iki lah ning Markasri iki lho. Oh alah. Heeh. Cesen sentermu. Timpennya apa ada? Pokon gorene kok dicas sing kene. Solusi wedhus ngene iki piye kok ya YouTube. Ya wis piye lho cah. Wong yo kat mami ra gelem ngadeg iki to ngger. Ra gelem ngadeg ngger-ngger. Payon karo ngene wedhus dobel. Kian ya. Bisa gak ora neh ora tuh. Apa sik kademen iki? Kok awake kok weder iki. Gombalmu teles sih. Ora aja. Nyeptam. Kuwi lho dijole. Lanang. Iki to. Lihat nih gini endi. Iya, cuwun. Ya, temu orang. Truno Farm. Anak anyar lho, penghuni anyar. Jane keroncal-keroncal. Belum iku sik an. Wis kok ombeni susu kok. Apa nih? Susu apa tuh nggih? Sirsake? Lha apa? Susu cemple. Maksudnya susu cemple ngono. Ya saiki kasut to aku ngono. Cangkemmu jajal sing bener nih apa dijajal iki? Susu cemple iki piye karepmu? Kok susu cemple piye? Susu kambing aku no. Nanti tuku. Ning melian. Oh, pakan itu. Karo dote 1000. Lah itu kok nek SGM ra gelem to? SGM. Kanggo wong e pede. SGM. Sopo kae? Kopel. Kopel gojlok. Piro dus? Ngasu lho ya teko kene lho. Lah ra kok go? Ora. Lah apa? Kan dicas, Mas. Iso aja suruh. Gasut kopel iki. Anu nang cesen. Cesen. Engko sedeng bek bar-bar magrib. Ya, cesen. Iku latihan ora? Gak. Ini apa to? Malam Rebo to? Aku kowe. Karo? Heh? Karo malam Minggu to? Pindho to? Terus diteleki manuk acut. Oh, ora. Kowe lho, tuh aku. Ya kondi, Bal. Kondi. Ngapa? Ngopo sepi ya kok? Rame nggih? Alah. Rusak wis. Mantane cekel polisi ngopit. Joko anu kae, Prat. Nota anu kae. Tukune lho sih. Lah bro kok ijeli? Ngurung ali kok kae. Ali opo ora ada duit tak. Gasut. Ane anake opo duit. Gase sik ora, Bu? Ngomong ae kena dinge tuku ngono lho isan. Ora. Buke. Itu keloro deh. Heeh. Ya nek anu sesuk njukuk ngene dhewe. Tuku loro sisan kok. As. Apa? Rebek suro wis enek ora? Iki enek. Apa neh to? Engko bengi Kowe aja gegeri kowe. apa nek to pedale? Dan jagang kendo. Sana bingung.
Ah, tukokne anu kan lho standaran 250-an ngono lho. Egone nyandi-nyandi saman kuwi. Lah lho nek ta. Wes meneh. Dene ngene ruwet iki lho. Terus ruwet aku wis. Sore-sore arek lahiran kok.